mring wak mami besok kapan katekan sik iki aku kok curiga ya Tin lan apa sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta iki tulisane wong wedok lah iki engko gek gaweane Prastiwi iki lah apa bedane wedok karo lanang tulisannya apa Gun tulisanmu oh ya wis kok tulisanmu kok cah wedok kok gek kowe nek mbengi tetek iya calanang kok nek nguyu ndodo malah walian ya cecer lan wong bagus umpamakna nah kodho tanpa parau sasadarat ing jalatri nyidam sarias ayo 1 juta lho iki cengkoke kudu manut aku nyidam sarias moro ngono kuwi pokoke ngono kuwi